Warahmatullahi wabarakatuh. Ini proses pembuatan tempat tidur nenek iki. Iki kene gaji sik. Iki apa? Iki kene galar. Yo sini. Sini dulu, hati-hati paku ya. Pembuatan amben Star band iki jenenge amben. Amben saenake ae, Bro. Seadanya saja, yang penting bisa buat tidur itu loh, Bro ya. Sementing iki nek turu kena nggih turu nyenyak. Ora wis Cukup anu nih, pringi. Pringnya insya Allah cukup. Mencoba cek. Mencoba. Masih. Insya Allah cukup bambunya, Bro. Buat tempat tidur aja, gini aja tempat tidurnya nenek. Nah, kasih tempat tidur yang tidak dingin, biar nyenyak gitunya. Proses pemakuan untuk pengasih paku. Pakunya cilik aja. Cek. Ngene wis Bro. Sementing lho kuat. Nanti ini anu. Iya. Dhuwure dikai pliwut. Gak cekrak. Ora lho rasa remuk. Dikai pliwut ben mening. Dikai pliwut. Dikai kasur. Sangat mbah bos. Guyu ya niku. Kok penak to, ambene ngono. Penak sapa gawe lekak putumu iki. Ya. Jan. Ya, Lah kita syuting lho, Mas. maklum mung terno piye ngentot bapakne meneh. Modelmu untuk ra ngawaki belas lho, Tre. Lho, iki aku ki enak 3 dina ora iso nuntut iki kok. 3 dina setengah hari deh lagi iso nuntut iki lho. Ya maklum, sayang. Tre ya silite double Jan. Ora iki ya gawane bayi ya. Alah. Gawane bayi iki. Iya ora